Jadi nabi-nabi nanti tanpa kecuali sampai Nabi Adam itu semua dalam rombongan bendera sing diasta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing paling gede syukur itu apa? Nabi-nabi iku. Nabi-nabi iku pilihane Gusti Allah taala. Makom sing paling dhuwur iku. Berarti sing paling gede syukure ya nabi-nabi itu. Dipilih Gusti Allah jadi utusan. Lah iku engko mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa itu semuanya bergabung dalam benderane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa min dzalika iku ya lan iku setengah saking mengkono-mengkono keutamaane Kanjeng Nabi ning akhirat, tafdiluhu sallallahu alaihi wasallam fil akhirah, tikraruhu asy-syafa'ata, berulang-ulange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ata ing syafaat. Jadi Kanjeng Nabi tidak menyafaati tidak sekali, berkali-kali. Dan nyafaati secara umum dan nyafaati secara khusus. Ada nyafaati yang membebaskan atau memintakan ampunan kepada orang yang berdosa, macam-macam lah, ada berkali-kali. Wa sujuduhu lan sujude Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saniyatan nambal kaping pindho, wasalisatan nambil kaping telu. Kanjeng Nabi itu sujud ning ngasane Kanjeng Nabi ning ngasane Allah taala. Ora ndangak-ndangak, ora diangkat-angkat sujude saka apa tanah ini. Sujud itu ora diangkat-angkat. Ngantek didhawuhi Gusti Allah taala kon ngangkat. Irfa' ra'sa was'al tu'ta. Entek di kowe njaluk apa kok sujud gak dangak-dangak gak mbok angkat-angkat iku, kowe njaluk apa wis diparingi, kowe njaluk apa ae paringi. Iku sing pertama njaluk secara umum kanggo umat itu. Sujud neh engko njaluk neh apa. Waca itu sana lan nganyar-nganyarake pangalembono alaihi ing atase Gusti Allah Subhanahu wa taala bima sebab barang yaftahullah kang buka sapa Allah taala alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min zalika saing mengkono-mengkono tikrar syafa'ah wa sujudu saniyatan wa salisatan. Itu Kanjeng Nabi terus selalu diberi itu kan anugerah yang luar biasa. Setiap kali mendapat itu Kanjeng Nabi yusni kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu saja, wa kalamullahi taala lan dawuhe Gusti Allah taala lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli sajdatin ing dalam setiap sujud. Sujud sekali, dua kali tadi, saniyatan, salisatan, setiap kali Gusti Allah iku ndhawuhi Kanjeng Nabi ya Muhammadu he Muhammad irfa' roksak. Kemudian tak kandakno mau. Angkaten sira artine kon ngangkat saka sujude iku wis angkat-angkat kuwi ndelok apa kok gak mbok angkat-angkat iku. Irfa' roksaka wakul lan matur sira matur apa
Wis ah. Mesti kowe ndek karep apa-apa kowe ngantek sujud semono suwene iki. Wis angkat sirahmu, matur. Yusma laka mongko dirungokno laka kedosa. Wis matur tak rungokno. Wasal anjalu sira tukta mongko diparingi sira. Wasfa tusapa. Jadi memang untuk sujud suwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengantek untuk kepastian peparingi Gusti Allah taala. Mulane Gusti Allah taala irfa ra'sak wa qul yusma'lak. Wasal tukta. Wis kowe njaluk apa matur tak rungokno. Njaluk apa paringi. Wasfa kowe pengen nyafaati tusapa. Tak paringi hak untuk menyafaati. Oh, kanjeng. Setiap kali mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusni sanaan kepada Allah taala karena peparingi memang luar biasa. Kanjeng Nabi diparengake matur wong nalika wis sawape wis gak kemecap ae gak wani semua nang diluapkan. Kanjeng Nabi sujud didhawuhi kowe ngomong apa tak rungokno dirungokno. Njaluk apa? Pengen nyafaati umatmu tak paringi hak untuk memberi syafaat. Itu salah satu keistimewaannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam termasuk dari nabi-nabi yang lain. Wa min dzalika qiyamuhu an yaminil arsy. Aniku setengah saking tabdiluhu sallallahu alaihi wasallam fil akhirah. Keistimewaane Kanjeng Nabi, keutamaane Kanjeng Nabi di akhirat. Qiyamuhu utawi jumenenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaminil arsy saka arah tengene aras. Padahal niku laisa akadun. Ora ana seorang pun minal khalaiki saking pira-pira makhluk manusa siapapun termasuk nabi-nabi sing yakumu dzalik sing iso jumeneng mengkono-mengkono an yaminil ars. Yakumu dzalikal maqam ghairahu. Kaono masuk nabi-nabi tidak ada yang berdiri di makam itu, artinya di kanannya aras. Aras itu singgasana Gusti Allah, tidak ada orangnya. Namun Kanjeng Nabi mana yuhbitu fihil awwaluna wal akhirun. Sing kepengen fihi ing dalem makom mau sapa al awaluna wong-wong awal mulai Nabi Adam wal akhirun dan wong sing akhir-akhir kabeh do kepengen. Wa min dzalika syahadatuhu wa syahadatuhu bainal anbiya wa umamahum. Nyekseni ne Kanjeng Nabi, artinya Kanjeng Nabi disekseni. Nyekseni ne Kanjeng Nabi disekseni ne Kanjeng Nabi bainal anbiya antarane nabi-nabi wa umamihim lan umat-umate. Nabi Nuh sak umate, Nabi Musa sak umate, Nabi Ibrahim sak umate sampai Nabi Isa sak umate. Kabeh menyaksikan bi annahum balaghuhum wa su'aluhum minhu syafa'a liyurihahum min ghammihim. Ya. Syahadatu bi annahum lawan setuhune anbiya wa umamahum balaghuhum. Padha sampai ya nabiya al-anbiya ing umam wa su'aluhum lan anggone njaluk nuprih nyuwun ya anbiya wa umamahum minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-syafa'ata ing syafaat
Jadi nabi-nabi sak umate sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat nanti dina akhirat itu ngantek njaluk syafaate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu keistimewaan Kanjeng Nabi. Ora mau umate tok. Nabi-nabi sak umate njaluk syafaate Kanjeng Nabi. Minta tolong liurihahum supaya ngepenakno ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing anbiya wa umamhum min ghammihim saking apa gham itu beban pikiran yang luar biasa karena kondisi pada waktu itu memang tidak ada orang yang tidak merasa itu. Wah, kepoyang payingan, gham itu susah lah. Gampangane maknane susah ngono ae. Min ghamim saing susahe nabi-nabi anbiya wa umamhum wa araqihim lan keringete nabi-nabi. Mbok bayangno ae itu bumi ini entak-entak, semua ndak ada gunung wis gak ono, wit-witan apa meneh, omah apa meneh wis gak ono kabeh. Wata kowe ngingeti wong ning Jakarta ketok mergo gak kaling-kalingan apa-apa belas, entak-entak kabeh. Matahari saiki ae wis panase kaya ngene. Umben itu nggambarno sakilan matahari ku dari anu terus piye panase. Wong ibarate ngelangi keringete dhewe. Nah ini sing digadang-gadang nyafaati supaya bisa ngepenakno kondisi pada saat itu, jangan terlalu panas, jangan terlalu apa namanya nyusahke. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nabi-nabi min ghammihim wa araqihim wa tuli wukufihim lan suwene jumenenge ngadeke wong-wong iku anbiya wa umamihim. Ya Allah, ngadek ning kene kok gak bayangno ngadek ning tempat yang terbuka, nggak ada ayup-ayupan, panase ora karu-karuan, suwi. Ayane. Ah, kan jaga kileren piye carane. Itu kabeh nyagerno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi bolak-balik sujud ning Gusti Allah taala itu yaitu memohon, bukan untuk beliau sendiri, ya umat manusia seluruhnya itu yang susah gak karu-karuan, panas ora karu-karuan, wis pokoknya pancarobane ndak karu-karuan, ngantek ora tahan ngadeg suwe-suwe niku. Njaluk Kanjeng Nabi nyapaati supaya ora suwe-suwe lah. Wa syafa'atuhu fi aqwamin qad umira bihi milan nar. Aqwam masuk keistimewaan Kanjeng Nabi di akhirat nanti, beliau diberi hak untuk mensyafaati. Syafa'atuhu syafaati Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin ing dalem kaum-kaumun, ing dalem kaum-kaum qad umira bihim kang teman-teman diperintahno bihim aqwam ilan nari marang neraka. Diperintahne neraka njeruk setelah dihisab. Wah, neraka kowe, neraka. Jadi ada orang-orang yang ketika dihisab wis ndak nututi timbangane barang weleke luwih akeh timbangane. Neraka.
Nah ini sebelum ke neraka disapaati karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi bisa mensafaati orang yang sudah diperintahkan untuk masuk neraka. Wa minha setengah saking keutamaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil akhirat iku al khaud telaga. Kanjeng Nabi duwe keistimewaan diparingi telaga ning akhirat. Allazi laisa fil mauqif aqfal awani minhu. Kang ora ana fil mauqif ing dalem panggonan ngadeg itu wong-wong nek ngarani ora-ora mahsyar. Tempat orang berdiri semua itu. Ora ana sing aksara awani luwe akeh-akeh prabot-prabot minhu tinimbangane khaut. Juga ana apa-apa sing ana ning ngene khaut. Ning khaut kono iku ana kendi, ana cingkir, gelas, apa segala macam iku sing ana ya ning kono tok nggo ngombene wong. Sing anu iku. Wa annal mukminina lasdune wong-wong mukmin kullahum sekabehane mukminin la yadkhulunal jannah ora mlebu ya mukminin al jannata ing swarga illa bi syafaatihi kejaba kelawan syafaate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mergo wong-wong liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mesti duwe dosa. Sing ora ndek dosa mok nabi-nabi termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok pikir ae ning Quran itu sing mlebu swarga, sing disediani swarga iku wong-wong sing muttaqin. Uiddat lil muttaqin. Neraka sebaliknya uiddat lil kafirin. Lah akeh wong-wong sing kaya kowe ngono iku. Ora kafirin tapi ora mutakin. Kan repot iku. Iku repot. Kowe meh digawa ning neraka ya gak oleh ambekan kiai-kiai niku tiyang mbayang kok digawa ning neraka mboten kafir. Tapi gawa ning swarga. Di swarga kowe takwa ta ora no? Wong iku idat lil muttaqin. Lah takwa niku napa? Takwa iku imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Nglakoni sekabehane perintah, ngedoi sekabehane larangan. Kowe ngono. Kowe iso nglakoni sekabehane perintah. Kowe iso ngedoi sekabehane larang itu. Bisa kowe. Nah, kula saged kok mateni wong kowe gak mboten. Ngombe arak mboten. Zina mboten. Nyolong mboten. Sirik mboten. Ngrasani wong. Oh, mulai menengae gak jawab. Iku masamu gak dosa piye, dosa gedhe wong ana larangane niku di Quran. Perintah juga gitu. Perintah sembayang pun kok sembayang. Zakat nggih pun zakat fitrah kula ngene. Takoki kan apik karo dulur, no wis mulai menengae itu. Jadi perintah dan larangan harus semua. Kan nek cara dinese muttaqin ya orang yang begitu itu. Minimal nek ning Quran nek kok muttaqin iku alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra.
nafakohno bandamu dalam keadaan kejembaran maupun kesempitan. Kejembarane gak gelem apa meneh kesempitan. Sugih ae ra gelem infak apa meneh melarat gitu. Padahal itu mutakin itu antara lain harus yumfikuna bisarra wa dharra. Ora tahu melahirkan kemarahan. Wal kadziminal ghaidz. Afina anin nas. Nek dilarakno ati mbek wong di ngapura, wabet kabeh. Jadi dengan definisi sederhana maupun definisi sang iku mau imtitsalul awamir awake dhewe iki wis ora mlebu kabeh, ora mlebu kabeh. Nah iku kan repot. Untungnya ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cagerane awake dhewe Kanjeng Nabi iku. Nek kowe ora tau selawat mek Kanjeng Nabi ya mbah. Kok Kanjeng Nabi ku sing mlebokno wong-wong mukmin ning gone swarga bisa faati. Biar Allah yarham Abah itu hampir setiap malam. Ada setiap malam itu mesti bar wungu sembahyang tahajud terus munajat selawat itu terus segala macam selawat ngantek subuh selawatan itu sing burdah sing harus diwaca kabeh. Nih dawuhe iku Imam Busiri ora wani ngendel-ngendelno ngamale apa meneh aku. Mulane cageranku ya kok Kanjeng Nabi tok. Aku nek Gusti Allah itu tampil dalam asmane Al-Adlu, Al-Muntaqimu itu medeni wong. Saiki ngono tampil masih Ar-Rahman Ar-Rahim. Dadi wong bejat barang tinjalno dinteni tobaté. Lah nek Gusti Allah saiki kok tampil muntakim ya gak ana wong sing gak benjut ndase. Ngrasani dhuwok tempiling. Bodoni toek tempiling. Iki lagi tampil Ar-Rahman Ar-Rahim. Engko itu ada saat di mana Allah tampil Bismil Adli. Adil iku sing salah dihukum, sing bener dikai ganjaran. Kaya saiki iki gak sing salah barang isih enak-enak malah makmure ra koran uripe. Kono ndak bisa, ndak bisa. Engko nek Gusti Allah dawuh aina mulukal ard ndi penguasa bumi ndi aina Fir'aun aina Namrud aina Hitler aina Soeharto wes ngudu wes gak ana sing cemuit blas bariku mudhun kiai-kiai jarine apa iku aku aina Bisri buar aku aina Bisri alladzi yatakallam wala yaf'alu bikalami isane ngomong sing mulya-mulya tapi gak iso nglakoni niku bagian sing kiai-kiai. Wes aku semeneng ae aku gandokan jubahe Kanjeng Nabi ae.
Hai Nabi sih bolak-balik aku semeneng ae. Gandokan jubahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantek sesuk Kanjeng Nabi sing nyawuri. Ya Rabb, huwa inti bisri kalih kula. Oh ya wis. Berarti nanti kok penak to. Tuh tak tiru aku. Lah kowe meh niru. Kowe tahu selawat tengah wengi ngantekan subuh piye? Selawat pendakno Habib Syekh ae. Kowe arep gandokan jubahe Kanjeng Nabi nggo dikipatno iki sapa? Buar. Ya Allah, wa annal mu'minin kullahum la yadkhulunal jannah illa bi syafaatihi. Wa minha annahu yasfa'u fi raf'i darajati aqwamin la tabluhum tuballighuha a'mal. Iku setengah saking fadilah Kanjeng Nabi ku ya keutamaan Kanjeng Nabi. Ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yasfa'u bisa memberi syafaat fi raf'i darajati aqwamin. Ngangkat derajat-derajate pira-pira kaum la tabluhuha utawa la tuballighuha ora nyampeake ha ing darajat apa akmaluhum ngamal-ngamale kaum. Jadi ana derajat iku yang kriterianya boleh ditempati derajat ini oleh orang yang ngamal ini. Ana wong amale ora sesuai kriteria itu. Gak iso lah. Nek arep ning gone derajat iki gak iso. Terus disafaati Kanjeng Nabi iso ning derajat itu. Misalnya ana derajat mong mlebu swarga bi ghairi hisab. Nah itu ada kriterianya khusus itu. Orang-orang yang bisa masuk surga tanpa hisab itu ada sendiri orangnya. Nah orang ini tidak sampai ke situ, tapi disafaati Kanjeng Nabi bisa. Wa huwa utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku sahibul wasilah, kang kagungan al wasilah. Wis wasilah ngono iku jenenge panggonan, jenenge makom, jenenge derajat, jenenge martabat ning akhirat sing paling dhuwur jenenge al-wasilah. Alati hiya kang hiya ya lati wasilah iku a'la manzilatin fil jannah. Sing paling dhuwur-dhuwure tingkat fil jannati ing dalem swarga. Kanjeng Nabi kapan? Nek kepengin untuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nek pas qomat maca iko Allahumma apa iko nek wis qomat apa nek bar azan iki lho macane apa biar kowe gak apal njaluk syafaate Kanjeng Nabi bar azan iki lho nah iku kan ana iku. Apa mau? Salat qaimah. Ati Sayyidana Muhammadinil wasilah. Jadi kowe ndongakno iku. Kaya diparingi wasilah. Lah iku wis pancen aku bolak-balik kondo. Donga itu sesuai dengan takdir.
takdire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk makom wasilah. Karena takdire begitu, maka orang itu digerakkan untuk ndonga ati Muhammadanil wasilata. Takdirmu melarat, kowe muni ya goni iku gak tahu. Dilalah itu dijazai kowe maca iki ya goni ping 1000, engko kowe sugih. Lah takdire melarat. Yang dilalah gak tahu diwaca iku. Lah nek takdire sugih sangger ndonga yakoni gak tahu keri. Yakoni. Mergo takdire ngono ya. Mulane dungane wong ora tau padha. Ya. Ana dungane kepengin iso lunga kaji, ya kaji tenan. Ya ora tau lunga kaji ya ora lunga. Jadi ada hubungan antara donga mbek takdire wong. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan wasilah nanti sana. Ila ghairi dzalika maring liyane mengkono kabeh mau kagungan khaut bisa jumeneng ning gone tengene aras nyafati macem-maceme orang sing munggahna derajat iso kagungan wasilah mimma bayane barang yazidu kang nambahi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Gusti Allah taala bi kelawan Kanjeng Nabi nambahi ing ma sapa Allah taala nambahi ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah bi sebab ma nambahi apa jalalatan ing keluhuran wa ta'ziman lan keagungan wa tabjilan lan ya penghormatan wa takriman lan ya padha maknane tabjilan ya penghormatan ala ru'usil asyhad minal awwalina wal akhirin ing atase pribadi-pribadi sirah-sirahe orang-orang asyhad itu ya audien, orang-orang yang pada waktu itu ada semua, baik minal awalin wal akhirin. Jadi ru'usul asyhad itu siapa saja yang hadir menyaksikan nanti itu ru'us asyhad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan halayak ini. Halayak juga bisalah ru'usul asyhad itu. Baik dari zaman kuno pekik mulai Nabi Adam sampai terakhir wabeh bisa menyaksikan keagungannya Kanjeng Nabi, penghormatannya Gusti Allah terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disaksikan semuanya itu. Bahkan wal malaikat ajmain, malaikat semua pun ikut menyaksikan penghormatannya Gusti Allah terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari kautai mengkono mau iku fadlullah, anugerah keutamaane Gusti Allah taala, anugerah Gusti Allah yuktihi kang maringake sapa Allah taala ing Kanjeng Rasul sallallahu yuktihi kang maringake Allah taala ing fadl man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah. Gusti Allah ngersakake maringi semua itu untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau apa itu? Gusti Allah itu yaf'alu ma yasha wa yufaddilu may yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Ta Gusti Allah iku kagungan anugerah sing gedhe banget sing agung. Diparingna sapa? Diparingna sing dikersakna Gusti Allah. Termasuk sing paling gedhe diparingna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ammat tafdiluhu sallallahu alaihi wasallam bi auliyatin siqaqil qabri
ana dene keunggulane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi auliyatin siqaqil qabri kelawan pertama kali ini kepertama kaliannya apa rekahnya wingi rekahnya kuburan apa wingi siqaq rekah ya sentet apa buka metek apa-apa orang mau keluar dari kuburan kan metek sik kuburan cret baru orangnya muncul iku insiqaqul kubri Kanjeng Nabi yang pertama kali insiqaqul qabri al muqaddas kang disucikan anhu saking Kanjeng Nabi artinya yang kuburnya beliau yang muqaddas itu akan meletak pertama kali untuk memunculkan beliau. Wa ghairi halan liyane auliyatun siqaqil qabri mimma saking barang taqaddama kang wis dhisik ya apa zikruha nuturake kabeh mau auliyatul sallallahu alaihi wasallam. Fa ilaika mongko marang srilamu ba'du nususil ahadits utawi sebagian nas-nase pira-pira hadis al-waridati kang tumeka fi dzalika ing dalem mengkono mau awalia. Oh, biasane don njaluk dalil iki lho dalile. Ma'arife kae dalil iki nas-nase hadis nek kowe ora percaya bahwa Kanjeng Nabi itu mempunyai awaliyah. Jadi selalu yang pertama insiqaq pertama kali orang yang keluar dari kuburan naik kendaraan, pertama kali memberi syafaat sak piturute awal kabeh Kanjeng. Tidak pernah nomor loro. Dalilnya apa iki? Hadis sementara hadis nas-nas hadis yang datang untuk dalil itu semua ini di bawah ini. Parawa muslimun mongko ngriwayatake sapa muslimun Imam Muslim min hadis Abi Hurairah saking hadise sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah utawi ingsun iku pemimpine anake Adam anak putune Adam aku pemimpine engko niku ne yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat saiki bisa sapa ae wa ana awwalu man yansaqu anhul qabru tawi ingsun iki dalile hadise Abu Hurairah saka Imam Muslim. Wa ana utai ingsun iku awwaluman kawitane wong yang sakku yang terbelah yang rekah anhu saking man apa al qabru kubur untuk bangkitnya orang yang dikubur di situ. Wa awwalu syafi'in lan kawitane wong sing nyafaati wa awwalu musyaffain lan kawitane wong sing diberi hak untuk memberikan syafaat. Wa fi hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Sa'id qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Di mau saka sahabat Abu Hurairah, saiki saka sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Hampir sama redaksine. Ana sayyidu waladi Adam. Aku pemimpine anak Adam. Yaumal qiyamah ana ing dalem dina kiamat wala fakhra dan ora ono cara kene aku ora umuk aku iki pinter-pintere wong kene ora umuk la fakhra tidak
tidak ada membanggakan diri wala fakhra. Wah nek bangsa mobil ngono ae aku duwe wala fakhra. Ora umuk aku duwe wala fakhra iku ngono. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Wa biyadi ana asta ingsun liwaun. Liwaul hamdi bendera hamd alhamdulillah bendera pujian. Wala fakhra. Iki ora soal umuk-umukan wala fakhra. Pancen nyata aku engko sing memegang bendera alhamdulillah. Jadi nanti itu kan semua itu bawa bendera-bendera, Jadi orang diketahui dari bendera itu. Ini bendera hamdu itu nanti di bawah bendera itu adalah orang-orang yang banyak bersyukur. Yang syukur-syukur. Ngono bendera sabar. Iku sing anu ya wong sing sabar-sabar kan. Ana bendera keadilan. Iku wong sing mau adil-adil iku, pimpinan-pimpinan, penguasa, pejabat sing adil melok ning ngene rombongan itu. Kanjeng Nabi ini memegang liwaul hamdi. Wa ma min nabiyyin yauma idzin lan ora ana min nabiyyin saking seorang nabi pun yauma idzin ketika itu dina iku mbah iku Adama paman siwahu mulai Nabi Adam lan sapa ae siwahu saliyane Adam. Jadi nabiyin itu enggak peduli apakah itu Nabi Adam atau lainnya. Semuanya illa tahta liwa'i. Kejaba di bawah benderaku. Jadi nabi-nabi nanti tanpa kecuali sampai Nabi Adam itu semua dalam rombongan bendera sing diasta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing paling gede syukur itu apa? Nabi-nabi iku. Nabi-nabi iku pilihane Gusti Allah taala. Makom sing paling dhuwur itu. Berarti sing paling gede syukure ya nabi-nabi itu. Dipilih Gusti Allah jadi utusan. Lah iku engko mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa itu semuanya bergabung dalam benderane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma min nabiyyin yauma idzin Adam baman siwahu illa tahta liwa'i. Wa ana awwaluman tawi ingsun iku kawitane wong tan syakku anhul ard sing rekah anhu saking man apa al ardu tanah bumi. Belum ada yang muncul ke bumi, keluar dari bumi mergo durung enek bumi yang rekah sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala fakhra, ora umuk pancen nyatane ngono. Rawahu riwayatake hadis iki sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan dawuh sapa Imam Tirmidzi hasanun sahih hadis iki hasan tur sahih. Wa an Ibni Amar wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kala ngendika sapa bin Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana awwalu man tansakku anhul ard tawi ingsun iku kawitane wong tansaku kang mlethek kang
rekah anhu saking man apa al ardu bumi. Artinya yang dibangkitkan pertama kali dari muka bumi itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa Abu Bakrin, bariku lagi sahabat Abu Bakar. Kesepakatannya ulama-ulama, orang yang paling mulia itu Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang kedua sahabat Abu Bakar Siddiq. Ini hadisnya Ibnu Umar ini, Kanjeng Nabi ngendika awwalu man tansyaqqu anhul ard, itu beliau, summa Abu Bakrin, monggo keri-keri Abu Bakar, summa Umar, monggo keri-keri sahabat Umar, summa ati ahlal baqi. Jadi meletak dread terus sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Itu kan satu apa namanya? Satu wilayah. Kuburannya itu Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Makanya meletaknya pertama kali bumi nanti untuk Yaumul Ba'ts ini Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Setelah itu sumaati ahlal baqiyah. Monggo keri-keri nekani sapa ingsun ahlal baqi ing ahli baqi. Jadi Kanjeng Nabi itu ning disarekno ning kene iki ning dalem Siti Aisyah ngene iki. Ya, kowe nek umrah utawa haji iki ning gone Masjid Nabawi itu paling parek karo pengimaman, paling parek pengimaman niku makame Kanjeng Nabi niki. Biyen daleme Siti Aisyah. Biyen ning jaba, saiki wis ning jero masjid kabeh. Aku nek metu rene set ning kene iki bake ukuran umum tokoh-tokoh Islam di situ harus pakai. Kanjeng Nabi sering ziarah ya ning kono pakai. Kanjeng Nabi dawuh setelah aku muncul metu apa sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, aku terus nekani ahlul baqi. Terus payuh saruna tangekno kabeh ahlul baqi. Ning kono ana Sayyidina Utsman, ana Ummahatul Mukminin segala macam dening baqi iku. Terus payuh saruna mongko dikumpulno kabeh ahlul baqi mai sartane ingsun bareng-bareng karo Kanjeng Nabi. Summa antadziru ahla Makkah, mongko keri-keri ngenteni sapa ingsun ahla Makkah ing ahli Mekah. Hatta yuhsyaru, sehingga digiring dikumpulake ya ahlu Makkah bainal haramaini antarane tanah haram loro. Rawahu Abu Hatim, riwayatake ing hadis sapa Abu Hatim. Wa qala Tirmidzi lan dawuh sapa Imam Tirmidzi iki hadis hasanun sahih, hasan tur sahih. Wa makna yuhsyaru yajtami'u, dikumpulno. Maknane yuhsyaru yajtami'u, kumpul kabeh. Jadi Kanjeng Nabi muncul sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, terus mara ning ahlul baqi, ketemu kabeh bareng-bareng karo Kanjeng Nabi. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana awwalun nasi khurujan idza bu'itsu. Iki redaksinya ada yang beda, tapi intinya padha. Nek mau Kanjeng Nabi orang pertama yang keluar dari kubur, yang meletek bumi untuk keluarnya Kanjeng Nabi Muhammad. Nah iki redaksi ini ana awwalun nas, tapi ingsun iku kawitane manusa apane khurujan metune idza bu'isu nalikane ditangekno manusa-manusa. Bu'isu iku rujuke ning manusa-manusa. Nah nek manusa-manusa awalun nas saya lah.
ketika manusia-manusia itu ditangekno saka kuburan, yang pertama kali keluar dari kuburan itu saya. Wa ana qaiduhum idza wafatu. Tapi ingsun niku qaiduhum, panglimane yang mendahului tentara itu panglima qaidu. Panglimane nas idza wafatu nalikane sowan. Dari nanti sowan semua wafatu berangkat semua itu yang di depan sendiri Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ana utai ingsun iku khatibuhum. Yang pidato nanti sana wassalam maju kuwi khatibu. Idza ansatu nalikane padha mendel kabeh. Wong gak sing cemuit Kanjeng Nabi tok ngendikan. Wa ana utai ingsun niku mustasfi'uhum idza khubisu. Aku adalah yang pemberi syafaat mereka, nas idza khubisu nalikane tertahan ya manusa. Nek nas iki mau tertahan aku sing syafaate. Malaikat rawani Kanjeng Nabi. Wa ana mubasyiruhum idza aisu. Utawi ingsun iku sing memberi kabar gembira ing nas idza aisu nalikane putus harapan ya nar wateng aku panas kok koyo ngene iki piye ya Allah. Kanjeng Nabi sing menghibur sing mensupport tenang ya penak iki Gusti engkas. Al karamatu tai karamah keramat wal mafatihu lan kunci-kunci yauma idzin nalika iku biadi ana ing astane ingsun ing asta ingsun pengen apa aku buka gudange peparing kuncine ning nggonku waliwaul hamdi yauma idzin biadi utawi bendera alhamd iki benderane nabi-nabi yauma idzin nalika ene iku biadi ana ing asta ingsun yang megang bendera hamd itu saya wa ana akramu waladi adam wa ana utai ingsun iku akramu waladi adam luwih mulyane anak Adam. Istilah anak Adam itu Bani Adam itu dari waladu Adam ini. Anaknya Adam. Ala Rabbi ing atase pangeran ingsun. Sing mulyane sapa? Gusti Allah. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling takwa. Sedangkan yang paling mulia di hadapan Allah adalah yang paling takwa. Atqakum. Khairukum atqakum. Padahal yang paling takwa di antara kita adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam akramun nas, akramu waladi Adam indallahi taala. Yatufu alayya bi tasdidil ya, kuwatir nek mbok waca ala. Dadi diwai bi tasdidil ya alayya ora ala ya. Soale akeh sing nek gak ana harokate iku wong iso keliru lho. Tulisane padha ali ya, tulisane ya ngono kuwi. Ala ya tulisane ngono iku, alaya ya tulisane ngono iku. Ngono. Ora dikai tasdirian. Salah iku. Mulane terus ana mubalek sing muni apa nerangno hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku Madinatul Ilmi kan dawe ana Madinatul Ilmi wa aliyun babuha iku terus dhewe maca gak ngono ana Madinatul Ilmi
wa ala babuha. Ya kan wong ala babiha iku piye maksude yo bingung wong. Wong ala ya diwaca ala. Mulane niki dikei tasdidil ya ben kowe ora keliru ala. Ana madinatul ilmi wa ala babiha. Wong bingung kok iki maknane piye. Yatufu alayya apa sing yatufu itu mubeng-mubeng kaya wong tawaf itu berputar-putar alayya ing atase ingsun diubengi sapa alfu khadimin 1000 pelayan pelayan 1000 kono wae masa ribut wae antek 1000 mergo ya saking kepingin nglayani Kanjeng Nabi ngono wae dadi oyo-oyoan 1000 ngono. Kanahum kaya-kaya setuhune alfu hadim 1000 pelayan iku mu kanahum baidun maknun. Ndok sing isih tersembunyi baidun maknun. Nah kek merocot apa pitik ngono iku. Wah, putih semua abang pelayane iki. Nek ora ngono ya aulu'un mansur kaya mutiara sing ditebalkan mansur. Itu tasbih iku menarik sekali. Lu'lu' mansur. Nek bait maknun. Lu'lu' mansur itu mutiara yang tersebar karena dia pelayan buahnya sebar ke sana kemari. Mereka itu satu-satunya disebut koyok mutiara tersebar di mana-mana. Rawahu Darimi riwayatake hadis sapa Ad-Darimi Imam Darimi wa Tirmidzi wa Imam Tirmidzi wa qala dawuh sapa Imam Tirmidzi hasanun gharib. Ini hadis hasan tapi gharib. Jadi enggak banyak yang menceritakan. Wa fi hadisin rawahu sahibul kitab wa fi haqidin wallahu a'lam.